Assalamualaikum, Sugeng Injing, lare-lare, pripun kabare? Mugi sehat sedaya nggih. Nau babagan aksara Jawa. Nah, bocah-bocah, aksara Jawa iku cacahe ana 20. Aksara Jawa itu jumlahnya ada 20, yaitu H, N, C, R, K, D, T, S, W, L, P, D, J, Y, Ny, M, G, B, T, Ng. Lanjute yaiku niteni wujude sandangan aksara Jawa, memahami wujud dari sandangan aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa kaperang dadi 3. Nomor 1 yaiku sandangan swara. Nomor 2 sandangan panyigek wanda. Nomor 3 sandangan wyanjana. Sandangan swara. Sandangan swara gunane kanggo menehi swara I, E, U, E, lan O sajroning tembung. Sandangan swara digunakan untuk memberi suara I, E, U, E, dan O di dalam kata. Nomor 1 yaiku sandangan wulu. Wulu gunane kanggo menehi swara I sajroning tembung lan panulisane ana ing sandhuwure aksara. Wulu digunakan untuk memberi suara I di dalam kata dan penulisannya berada di atasnya aksara atau huruf. Tulodo contohnya yaitu pipi. Nomor 2 yaiku sandangan pepet. Pepet gunane kanggo menehi swara E sajroning tembung lan panulisane ana ing sandhuwure aksara. Pepet digunakan untuk memberi suara E di dalam kata dan penulisannya berada di atasnya aksara atau huruf. Tulodone yaiku sego. Nomor 3 yaiku sandangan suku. Suku gunane kanggo menehi swara U sajroning tembung. Panulisane ana ing ngisor lan langsung digandeng karo aksarane. Suku digunakan untuk memberi suara U di dalam kata. Penulisannya berada di bawah dan langsung digandeng atau dirangkai dengan aksara atau hurufnya. Tulodo contohnya yaitu buku. Nomor 4 sandangan taling. Taling gunane kanggo menehi swara E sajroning tembung lan panulisane ana ing sisih kiwane aksara. Taling digunakan untuk memberi suara E di dalam kata dan penulisannya ada di sebelah kiri aksara atau huruf. Tulodone yaiku lele. Nomor 5 taling tarung. Taling tarung gunane kanggo menehi swara O sajroning tembung lan panulisane ana ing sisih kiwa lan tengene aksara. Taling tarung digunakan untuk memberi suara O di dalam kata dan penulisannya berada di sebelah kiri dan kanan aksara atau huruf. Tuladane yaiku toko. Sandangan panyigek wanda. Sandangan panyigek wanda gunane kanggo nyigek aksara H, R, lan Ng utawa mateni aksara ing pungkasane tembung. Sandangan panyigek wanda gunanya yaitu untuk memberi huruf mati pada huruf H, R, dan Ng atau huruf mati di belakang kata. Nomor 1 yaiku sandangan wignan. Wignan gunane kanggo nyigek aksara H sajroning tembung lan panulisane ana ing sisih tengene aksara. Wignan digunakan untuk memberi huruf mati H di dalam kata dan penulisannya berada di sebelah kanan aksara atau huruf. Tuladane yaitu sawah. Nomor 2 sandangan layar.
Layar gunane kanggo nyigek aksara ra utawa r sajroning tembung lan panulisane ana ing sandhuwure aksara. Layar digunakan untuk huruf mati ra atau r di dalam kata dan penulisannya berada di atas huruf atau aksara. Tuladane yaiku pasar. Sing nomor 3 yaiku cecak. Cecak gunane kanggo nyigek aksara nga utawa eng sajroning tembung lan panulisane ana ing sandhuwure aksara. Cecak digunakan untuk huruf mati nga atau eng di dalam kata dan penulisannya berada di atasnya aksara atau huruf. Tuladane yaiku kacang. Nomor 4 pangkon. Pangkon gunane kanggo mateni aksara ing pungkasane tembung kajaba aksara h, ra, lan nga. Panulisane ana ing sisih tengene aksara. Pangkon digunakan untuk huruf mati di belakang kata kecuali huruf h, ra, dan nga. Penulisannya berada di sebelah kanan aksara atau huruf. Tuladane yaiku gelas. Sandangan wianjana. Sandangan wianjana paedahe kanggo menehi pancing ra, re, lan ya sajroning tembung. Sandangan wianjana yaitu digunakan untuk sisipan ra, re, dan ya di dalam kata. Nomor 1 yaiku cakra. Cakra gunane kanggo menehi pancing ra sajroning tembung. Panulisane ana ing ngisor lan langsung digandeng karo aksarane. Cakra digunakan untuk memberi sisipan ra di dalam kata. Penulisannya berada di bawah dan langsung digandeng atau dirangkai oleh aksara atau hurufnya. Tuladane yaiku praja. Nomor 2 keret. Keret minangka gabungan antarane cakra lan pepet. Keret gunane kanggo menehi pancing re sajroning tembung. Panulisane ana ing ngisor lan langsung digandeng karo aksarane. Keret adalah gabungan antara cakra dan pepet. Keret digunakan untuk memberi sisipan re di dalam kata. Penulisannya berada di bawah dan langsung dirangkai oleh hurufnya. Tuladane yaiku kretek. Nomor 3 pengkal. Pengkal gunane kanggo menehi pancing yo sajroning tembung. Panulise ana ing ngisor lan langsung digandeng karo aksarane. Pengkal digunakan untuk memberi sisipan ya di dalam kata. Penulisannya berada di bawah dan langsung dirangkai dengan aksara atau hurufnya. Tuladane yaiku piyai. Saiki kita bakal sinau panulise ukara mawa aksara Jawa. Panulisan kalimat di dalam aksara Jawa. Panulise ukara iku prayogane nggunakake tanda pawacan utawa tanda baca. Tanda pawacan ing aksara Jawa kang diarani padha. Wujude padha kang asring digunakake yaiku penulisan kalimat sebaiknya menggunakan tanda baca. Tanda baca di dalam aksara Jawa yang disebut dengan padha. Wujud dari padha yang sering digunakan yaitu nomor 1 padha adeg-adeg. Manggon ing wiwitan ukara gunane kanggo nulis bab anyar. Nomor 1 padha adeg-adeg berada di depan kalimat digunakan untuk menulis bab baru. Tulodo. Cita-citaku dadi polisi. Nah, pada awal kalimat tersebut terdapat tanda baca padha adeg-adeg. Nomor 2 padha lingso. Gunane kanggo tanda koma. Yang nomor 2 padha lingso. Gunanya sebagai tanda koma. Tulodo. Aku tuku buku, koma, topi, koma, uga tas. Di dalam kalimat tersebut terdapat tanda koma setelah kata buku dan topi.
Nomor 3, padha lungsi gunane kanggo tanda titik. Nomor 3, padha lungsi gunanya sebagai tanda titik. Tulodo. Ibu lagi gerah wojo. Pada akhir kalimat tersebut terdapat tanda padha lungsi gunanya sebagai tanda titik. Nomor 4 yaiku pangkonan padha lingsa. Panggonane bisa kanggo tanda titik menawa ing pungkasane ukara ana paten pangkon. Yang nomor 4, pangkon dan padha lingsa. Gunanya sebagai tanda titik. Misalnya di akhir kalimat terdapat huruf mati pangkon. Tulodo. Budi loro weteng, dene Siti loro panas. Nah, pada kalimat tersebut terdapat aksara Jawa so yang dipangkon jadi aksara S dan ditambahi tanda baca padha lingsa yang gunanya sebagai tanda titik. Nomor 5, padha pangkat gunane kanggo nulis tanda titik loro lan tanda petik tumrap ukara langsung. Yang nomor 5, padha pangkat gunanya sebagai menulis tanda titik 2 dan tanda petik di dalam kalimat langsung. Tulodone: A. Bocah sing ora teka kayata titik loro Budi, Bayu, lan Siti. B. Hari ngomong, koma, tanda petik, aku duwe buku 5, titik, tanda petik. Banjur saiki coba bukaan buku paket basa Jawa kaca utawa halaman 70. Nah, ana kono kuwi ana bacaan nganggo aksara Jawa. Judul wacan kuwi yaiku tumindak becik. Tumindak becik iku saktemene ora angel. Waton gelem nindakake mesti bisa. Tumindak becik iku kena diarani suwe mijet wohing ranti. Tegese perkara sing gampang banget dilakoni. Dadi tumindak becik iku saktemene ora angel. Waton gelem nindakake mesti bisa. Nah, tumindak becik iku kena diarani suwe mijet wohing ranti. Tegese apa? Perkara sing gampang banget dilakoni. Tugase wacan ing ngisor kuwi gantinen aksara Latine. Nah, wacan kuwi ana ing buku paket halaman 70. Paragraf 2 tekan 3 diganti aksara Latine. Nah, wau kan Burika wis nerangake paragraf 1. Nah, sabanjure bocah-bocah nerusake paragraf 2 tekan paragraf 3 diganti aksara Latin lan ditulis ana ing buku tulis. Nah, sampun mangertosi tugase napa? Menawi sampun pembelajaran daring dinten menika, Ibu pungkasi nggih tetap semangat belajar. Nah, semoga puasa hari ini lancar. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.